carane wong Daudi lho. Udah, guys. Ketera bokong itu. Oh, Pak Bowo, kula mesakno kawula, Pak Bowo. Ya, Pak Bowo. Lek banyune akeh jan kowe enak lho tenan. Terus iki. Nang ra iso mbah. Lah iso mbah piye? Ora iso ngopiak ning kene ra untuk suhu. Ora iso. Enggak iso resik. Biar nek resik ya ngomong arepmu aku. Iki mau merambok cewoke. Nggih, Iki. kewoki. Lho, Pak Bowo. Iki lho wonge. Sawah. Nang sawah iki lho. Golek ning ngono anak bojo peteng tuwek. Kaya gutuke akeh. Kayak betokeh, direwangi jauh, tandang sugih-sugih. Panggah sugih sing jene sawah. Heeh. Saunting piro ping saiki? Panggahan ora? 2000. 2000. 2,5 2000. Aku tapi lek wong-wong yo sembuh aku enggak ngerti regane sik 2000 ya 2000 aku. Saling kei. Sak lek ngeki aku doan. Aku mau kaya Karena ya panggah 2000 alas di. aku mau kaya pas ronggo rokok. Iku kuwi rokok anak ijo kuwi. Lek kok kirimane Pak Owo ngono. Awas apa? Pak Owo. Pak Bowo. Entuk dhuwit bling kowe coblosan. Lek dikaro lek direkam aja ngono. Yo leh entuk katang iki. Podo ae berarti. Sae nggo kuring. Kudu Kuring. oke ra. Oh. Nek bojoku kuring. Saya tak delok kowe. Oh, guys. Penak yo ngene iki yo. Saunting 2000 ya 2000 setengah. Untuk pirang unting iki, Bang? Nek kale. Ana kok disukang dol. Dari itu. Isuk tapi sing isuk ning lor. Oh, sok longone bancokan apa aja? Heeh. Untuk pira kok, Bang? Ngomong wis lawe wis. Ngomong balik. Nggih. Iki sik lekas sore iki, Mang nggih. Wis lekas sore jam 1 mang. Lekas sore sing sak ban-ban no. Agak ora apa jenenge? Ora newu yo lah yo. Oke. Kena dirasani yo. Enggak newu. Banyune larange ram. Kosone nang parico. Ono. Kok dia apa lho? Kang sayur. Alah sayur. Mungkin digoreng berarti. Paling aneh. Ini ngecek lepon kan jauh kan. Ora delok lugu. Wes aku dilungkas ndang tak tamping iki. Sok Pak Malikono baru wis pindah rene. Aneh weh. Ngelayu mancing nek kuwi lho pleng mau tak tinggal mbawon ae. Ini tak bener mari. Lah ya. Wis maris. Iki tak diparani gundul Nyawa. kon nandur. Mana ya? Waduh aku yo pas ora iso.